Wes, bismillah purung lah. Wes. Nah. Wala boleh. Ki, madep aku, Ki. Skone. Balung Ki. Cus. Alah yo. Aku kenal kamu. Siapa? Ya Anda. Yora. Bertemu lagi di channel Endah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Cus. Aku tak balik namanya. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi channel YouTube Nanti channel yang sampai dimanapun Anda berada. Sudah saatnya waktunya kita makan. Kita lemas sekali ya guys. Sudah pada kelaparan. Kedubak kesana sini. Iya, sudah pada kelaparan. Banyunya di mau nih. Guys, kita dipoti. Apa? Sunset terbenam. Apa? Sunset. Kan tulisannya sunset. Halo guys. Kayak pelangi ya. Nek sunrise apa? Nek sunrise pagi. Jelas? Sunlight Wes aku karena sudah lapar kita poti rap ya. Iya. Kita poti guys biar kita makan bareng-bareng sambil kita bercerita. Apakah kalian punya cerita hari ini? Wes guys, ki ngene ngene enek bumbune ngene kok guys. Kayak bumbu Madura. Enek bumbu. Oh, ngene no, Mbak. Iya. Dibuka sik iki sambel iki. Ki murah nih guys jenenge. Apa bebek dan ayam Denis ki wal favoritku mien ning Bravo yo. Iya. Biar dulu ya, Mbak. Iya ke jaman mbakku kacek mergawe ning Bravo. Aku iki ya, iki uga iki. Wah, iki lho sing ngene iki lho ayam ngene iki lho rap ya gitu. Wah, Ya Allah. murah guys ning kene. Berapa, Mbak? Satu porsi nih. Ayam Iki mau lo gur sak mene kae iki entek 120. 9. Iki kene beli pirang porsi 8 porsi yo. Iya. Kita bungkusnya 8 porsi guys, 120. Kuwi wis BBE 5, ayamnya 3. Ora yo murah kok. Enggak ya. Ketas banget murah gak sih, Mbak? Wes yo. Ya kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Dah wedok miring ngene ndah. Nah, kancane kekumane. Sorry ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Mangga Pak, Darien. Kelaparan Pak, maaf Pak. Depan budget yang kita meleleh ini. Ini kesini sekno ya. Mari kita guys ada orang. Iki tempat kan persembunyian kita. Enggak persembunyian sih, tempat apa ngono ki? Base camp. Cara mana? Hidden ning jero-jero ben ora bising. Jarang enek wong lewat. Ini tenang, guys. Kalau nek dipapas panas dia mau enak ya. Iya. Anget-anget. Tapi jangan kok ya. Mari kan yang styrofoam. Belum cakap bebek. Aduh, belum cakap bebek. masam banget iki lho. Udah ya. Oke. Susah banget. Kelesan banget. Saking lapar ya. Mangga maaf guys, beneran ini. Selamat makan semuanya. Semoga yang nonton ini bisa selalu makan enak. Amin. Jauh. Naik kereta guys. Jauh. Ini tidak stasiun. Stasiun Kapuan. Enggak emang dari Palangan ya? Palangan. Heeh. Emang Keretanya harus. jamnya jam orang jam-jam berangkat. Jamnya emang ngono. Emang enak. Tunggu kereta ngono kuwi. Jadi hari Jumat kita bisa dapat smart konten ya. Pak konten. Alhamdulillah. Ada satu konten lagi dari Rara. Reaksi Pak Rahimin. Karena masih kayak mau yuk Pak Ero mulai guys.
Malam sore guys. Ini kok biasanya maghrib. Bengi sampai ape maghrib kan enggak kadang. Ini cuma kalian ngalah. Masalahnya anu, pembangunan aku ya. Nah, ini kayaknya Belum pada ya. Jadi cek garap nang jenengan nae. Tambah nafis. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini apa ambil? aku mesti gak semuanya sih. Itu apa? Enak kan anak oyo kan kayak yo anak sayap ya. Apa jenenge? Siapa? Iya saya. Apa sih Mbak? Nganu. Yang mana? Nganu. Selaput dah. Sayap. Kan Apa nih? telapak kaki bule. Ganteng kenapa guys? Mari Mbak, soalnya lesu Mbak. lapar sekali. Aku nek Mas nek mana lori mbak petang kulo ngunyah. Aku nanya. Punya meloro? Heeh. Lori. Saya guys. Iya. Mantap guys. Si Mbak Med. Segala waktu. Dia punya potek kok aneh. Ini bener gini. Iya. Regane gak terlalu lembek banget ya, Mbak. Gak pernah banget pas. Sambelnya kalau pas gak pedes. Mbak, sambelnya malah enak biyen ya. Biyen enak banget rep. Oh, Masa ya? Heeh. Iya aku kan tuku wis tutup ini Bravo. Kan ini Bravo kan. Ini PLTD. Aku mau ngikuti iki. Jadi Update ki Mbak Jess ya. ya. Kiki lagi. Tak kira kena kikil. Kayak Mbak Jess lewat gak ki? Jadi Mbak Dewi kan namanya sudah tuh. Mangga. Alah. Kok gelem iki? Ya apa? Tak ngono. Gak le. Iki mau. Tak dulang. Ya apa? Disayang Mbak Mentris mau. Ini pas pernah. Jadi ini pertama main dia nih Bravo. Coba Denis terus buka cabang. Masih ning gini. PLTD. Ning ruko-ruko close sepeda listrik. Sing kene anu optik. Oh. Kamera. Periksa mata. Asa. Periksa mata kuwi enek terus baru ngono. Dia pindah ning jero iki. Lah aku lali nek. Aku padahal wis pindah ning jero iki sempat terlama beberapa kali. Tapi lama tak lupakan ya. Aku malah kayak gini, Mbak. Aku baru pertama kali ini coba. Iku pun yang Bravo aja enek. Saiki sih gak enek ya. Ning kotak-kotak kuwi. Diganti apa ya? Nah, food court diganti anu sebelah. Tapi gak dodol. Wes mang kurang. Mau kamu? Cepat ning di. Lima. Lah. Kau tak ning di mana? Cek mang. Ambek Bu Yuni. Ini mana? Heeh. Cek mang ambek mak ngatene. Oh, nanti rapket malahan. Siap kafe. Mari kene yo budale awan nok, Mbak. Iya, kan. Oh iya, Ibu kan esuk. Babunya sampai ya. Awan apa pagi? Hah? Oh, alah ki ngelas. Awan. Pandit. Totit kena. Ini mana sampai Oh ya, aku udah bikin pemikiran kalian. Apa ya? sampai Apa? Jam setengah 11. Setengah 11. Ya. orang ini budal ya. Bang budal kena ya. Ada kan bertuber. Dia begitu tuh sampai ya. Aku long dulu. Kambingnya di laundry. Oh, itu nanti aku ini. Setengah sak. Wow. Sing nyuci? Di laundry kok. Ning laundry ndi iki? Hah? Mbah, Laundry ndi? gak tahu. Tak. Di bawah. Hah? Itu. Iya. Makasih yo Ki ya wis nggawe topik. Ya. Topiknya udah dhisik yo, guys. Karena lapar. Ngolah. Walah. Aku sih rumah aku. Lah terus gak sarapan. Sing anu kok roti-roti ngono ya. Mie. Apa kok mie? Ndok loro. Mam ndok loro. Gak gue nasi. Kak. Rebus Mbak Dok. Ada apa nih Tak ini? ada. Hah? Nugget. Pakai aniki.
Enak berarti kulitnya, kita coba ya. Iya. Coba tangan nih. Bulat. Wah, mbak aku nyawang soalnya pas menyatu mbak pulang kak ya. Ini rempeng. Sudah habis. Rempeng sudah. Alhamdulillah habis guys. Rasanya waktu sumpah. Kayak Kayak jajal lah mbak. Jajal lah. Wah terus dia kedanan. Kayak perah. Perah apa sih? Alhamdulillah ya oke. Piro ki menitanku ki? Molu Ya, saya keciji lo Ya wes enggak lanjut apa? 4 5 6 itu molu sanga hitung-hitung. Wes ati ngitung perah ki. iki lho wis sanga Ya, sangat. Aku gak yakin deh aku. Bapak cari Rima gini. wah ngelama Kecintaan Rima. Songo rolas kok dihitung siji, loro, telu. Nggak pateni sik apa? Mau maem? Cek masih satu. Ini buka. Masih satu pegang maaf gak pakai. Lah nek maem ki. Kono duduk kono andeng Mbak Linda. Iki lho nek banyu. Walah, leren gone tanggane. Gerene mesti. Guys, iki ben maem, guys. Ayo ki makan ki. Bareng-bareng. Dek iki ki sing pas kene anu kalau ki apa? Jotot. Jotot kalau ki pas maem ning kene, lak mbok maem yo ki ya. Tak maem yo ki ya. Ini ngene Mbak nek kuwi sih. Ayo aja jotot karo aku ngono. Ngono. Oke, sok nek. Pas kene jotot melak iki. Melak ya. Masak ya. Masak reboke. Walah. Ya Allah ngeder. Wah, nek mangan sing alus kok. Dilempar-lempar. Wala segone dinyet-nyet. Iki tembak campur bawur le. Walah. Ya Allah, wala teh wala. Junga Andres. Tak delok ora. Wis pisan tak. Ya, pisan tak ya. Samel ki. Iya ya. Ya. Engko sak jotot mbek aku ya. Ya, tenan. Tak delok pisan ya. Aja baper lho ya. Ayo mana ki? Rene. Ki, mama makasih. Masa pertumbuhan ya ki. Wes, bismillah purung lah. Wes. Ha. Wala boleh. Wala sangat itu mana iki? Wong lanang carane Ya Allah. rep styrofoam lo ngeluai iki lho, rep. Dilebokno ki sing mangan iki sing alus delok. Walah. Aku memberikan kulit. Walah. Uri ulah cokot ngene ki. Ngono ki. Mah. Wah, iya ya. Makasih. Ya Allah. Makasih. Makasih deh. Sama. Enak. Ayo mah kok aja, Mbak. Manggil aku Mbak. Oke, pedes ki. Walah, iki nek dijak mutung ya matur ya. Ndak ya. Wes guys, ben maem sih guys. Walah ki wes aku. Ki mek sapa? Kayak ini. Dia mau wes mangan purong. Nyah ngombe. Walah. Bibi. Ya sapa yang ngombe? Ki, madhep aku ki. Dia jeblas lo tekan motong tak culek Dek salting atake tek apa? Iya. Aku njaluk rabi. Jalan ya. Ya. Sunat turun kok. Sunat mah aku. Sunat burung. Sunat burung. Tak sunati ya. Gratis. Sing nyunat Mbak Mendres dhewe. Iya. Nganggo bendo. Iya. Bapak
Bapak Ibu ora oleh ndelok pokoke. Aku sing nang ruangan iki. Oh ya le. Lah kuwi kok bendel. Hilang sama. Anjir matres. Anjir. Ora ile. Aku mau ngirekno kelas ning. Aku tak amplok. Tidak metek ngene, numpak. Apa sih ngobrol kabeh? Iya. Lah ya, Mbak Wendres. Bola ngeri dibayar berapa kowe? Dibayar. Delok to. Wah, delok to ngusungi wong ku lho ngarone lemah apa pasar? Oh, alah kowe iki kok ning dinggono mbok. Enak iki. Iya, iya. Kowe ngono kene ning kene Rima aku tak iso entuk info. Kondi ngene. Hah? Tak iso larang untuk info kondi ngene. Mata-mata. Intel kowe. Mata-mata. Mata kini mataku, mata kini mataku. Di mana? Lho iwak arek ke. Dek nenek dek iwak ada ngene le. Ning jabone styrofoam. Walah. Sum. Iki duit Iwak ada yo asik kok yo. nyokot ki. Nyokot be. Enak ki. Iki ono karep des kok karep des. Sotone karep. Coplok sik ora iso. Deh, apa sih tak perlu Sik engko tak go klipet yo ki. Seru tengah le kowe le. Gerah aku lele nek Ya, sira lu. Wah, skone. Balung ki. Walah ki. Walah nyewenang matran ki. dua tambah ayi gelem ora? Ayi sopo le? Ayi sing tanggone mak lele. Anu ngarep omahku ya, Mbak. Omahku. Sing ngomong ku lho, Ndis, kowe. Aku ora koyo siapa mbok syuting kayak gitu Eh, dayu. Ono mlayu. Loh, Kok pas penutupan? mosok urung tak iki tak mosok. Wes iki lho. Omah ndi ki? Hah? Omah ndi? Di contoh toh aku. Warung. Ada warung. Enak. Kede warung ki. Wah, warung kuwi ya. Lah. Ndi nek warung. Ya aku dolan dolan bola. Allah. Oleh. Mbok kayak apa aku nek dolan kono. Mbok kayak apa? Tuku ah. Tuku jere. Kene dolan oleh tapi kan tuku jere. Iya PF. Tuhan. Duh. Mendelek. Iki lho. Ndak, tokno ndang mbene ndak. Gak gelem es. Kok kayak kuyane misin ah, Ki? Iki campur iki gelem. Wis entuk kok. Ora kok mau betul. Lah ya. Lah iki entek iki Mbak Jas yang habis. Kene yang sampah kene. Piye? Makasih. Sama-sama. Wes ki, mulai. Cium sik Mbak Mendes. Aja, Oh, ndekne tipak bebek kok. Lah, glowing iki kok setengah. Wes. Wes larang. Enak. Enak no. Gratis kok. bilang apa? Makasih banyak ya. Sama-sama. Mendadak soft spoken soalnya nek sogokan. Iya, Dik nih. Wes ora maton malah ya. Tandurane gepeng, Pak. Iya ki kok mbek Kiki malah. Ngono. Jadi mengkeret. Walah. Tandurane ora sida berkembang kok mengkeret. Ora yo. Lah kok enak jare, Mbak? Lah, gelem-gelemno sing duwe iki. Ayo, Pak. Saya estetik, Kang. Serit. Asli. Iki anu lek sinematik. Iya. Mbak. Digoreng sampah. Kecemplung sawah, saya sampah lho ki. Mbak. Ngonoanku lho. Wangi lho. Agak enak rewi. Saya estetik lho, Mang. Walah. Ya Allah. Rupa aku tekan pori-pori kele. Wah, Mama. Dalan ndak dilebokne apa ya. Lempok ini
nih le. Alah wes penutupan guys. Wes ki konten terakhir ki. Banget Ngono lah. Ki sepeda merusak ki. Ngetren lah aku kuat deh. Oh ya. Nah, dono kowe. Boleh gini-gini. Cuma masuk. Ki, Mama. Ngawur Ki, aku mau ngene iki kon ngijoli ki. Oh ya Allah we. Gemoy lagi deh. ngawur le. Anu le kowe apa? cabul. Tabul. Iya. Begal. Beksu le. Ini begal. Mas guys, ngono ya konten kita hari ini nanti masih ada konten Selanjutnya Oh. dari Rara. Rara, ya. Si bapakku ya guys ya. Gue kira mulai ramu, wis lah mulai ra. Ayo makan kuwi kok. Yo saya bari mulai guys. Wis kok selak pae Rara mulai wis ngono ae pokoke donga-dinunga untuk panjenengan semua. Sehat selalu lancar rezekinya. Amin. Semoga panjenengan semua diberi keberkahan yo guys, dimanapun panjenengan semua berada diberi perlindungan. Amin. Semoga untuk pejuang garis 2 semoga diberi momongan sing soleh-soleh sing iso mengangkat derajat kedua orang lain. Amin. Untuk keluarga Nusa dan juga bangsa. Amin. Kita hanya menghibur di sini ya guys, semua hanya konten. Jikalau ada sesuatu yang kurang berkenan atau kurang pas untuk panjenengan semua atau kita ada salah kata dan kurangnya, kita semua mohon maaf ya guys ya. Cukup sekian konten kita hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.